Wes doyok. Ngateko. Wes ora jejeg lamun to tantinowat nganggo teken. Resi Mayangkara. Yo Anoman ing Uni. Wes lalu yoswane. Nganti temeko ing jaman mameneng yo Kadiri. Monggayuh sampurnaning pati. Glumpruk kaya kapuk tan darbi daya krana kecatan sang sukma jati. Tan bisa nampik lamun wis pinesti. Amung tulusé bebudenmu lan patrapmu kang dadi tetuwake. Mayangku. Keagungan lamun
jiwane satrio ragane uga kudu nindakake darmaning satrio mayang kula sukma jati apa isih kurangan kudar bekti manak titai manungsa wiwit puncung anti gelung kini aku isih nutuh marang aku sukma jati. Mayang kula manungsa urip ana ing marcapada ngono amung nggayuh urip kang mening dene kauningan urip ngono ora gampang mayang kula ing antaraning ati lan pakarti kudu nyawiji ora beda kelawan jeneng sira mayang kula kelawan aku ora maitu gedhe labuh lan anggonmu nindakake dharma minangka satriya mayang sukma jati kowe aja kakian dongeng ragaku iki wis tuwa nyawang bae ora katon bleng-bleng loro loro ragaku sukma jati kowe ora nyampan nandangi ragaku luwih becik kowe bayone asal mula luwih becik ragaku di padhok bumi kanggo kajaten sukma jati. Masih ana dharma kang durung den lakoni lawan jeneng sira mayang kula surung tundhak anggonmu dharmaake urip maning marcapada banjur apa sing kudu ndak tindakke sapa jati sira noman kudu bisa ngrumukulake tejak turuning Pandhawa yen to jeneng sira kasembadan ngrumukulake tejak turuning para Pandhawa ya ing mangkono marganing kasuwargan patimu mayang kula
kaya mangkono sukmo jati abot abot sanggane aku ngakoni urip ning alam dunya iki yo bakan dak lakoni opo sing dadi karepanmu sukmo jati opo wae kang dilakoni kanthi linandesan ati kang suci lahir turu sing batin anggonmu nglakoni tatantu Gusti kang murbeng zat bakal antuk bakal paring wahyun kelawan jeneng sira lantaran kasuwargan batin nanging aku jaluk tulung kelawan jeneng sira iya kepiye sapa jati kepiye caramu yo mung jeneng sira pribadi kang bisa ngunak kore ning kasuwargan Sokoratu Gusti Kulo Prabu Yaksa